Sugeng pepanggihan malih kalih kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing video niki mengke nglajengaken video saderengipun nggih. Materi basa Jawa kelas 11 semester setunggal wingi sampun bahas tembang pocung Widhatama part setunggal bagian siji. Nah, mengke niki lanjutanipun video ingkang sampun wingi nggih. Nah, video kali ini bahas lanjutan tembang pocong. Ananging saderengipun bahas tembang pocong niki sampun tak tulis malih materi-materi basa Jawa kelas 11 semester setunggal. Nek wingi kan tak bahas secara lisan karo nyuting LKS. Ternyata diwaca rada burem iki tak gawe luwih penak meneh tak tulis meneh ning kon kene. Coba dikateni. Nah, ning kelas 11 semester 1 mengko basa Jawa kuwi ana 5 wulangan, 5 bab nggih. Wulangan sepisan yaiku Pucung Widhatama sing arep dibahas engko. Part kedua, part terakhir sing part pertama iso ditonton ning kon video saderengipun. Wulangan loro novel Jawa, wulangan telu sesorah utawa pidato Jawa, wulangan papat teks eksposisi adat Jawa lan sing pungkasan aksara rekan. Nah, nek ndek wingi ku ya tak syuting ning meneh nggon LKS sing disinau ning Pucung ngopo, nek saiki wis tak tulis ning kene. Dadi kowe karek ngatekne ning kene ya. Ulangan siji kuwi Pucung Widhatama sing disinau ya Serat Widhatama. Sing aran sapa ndek wingi tak bahas nggih iki. Terus paugeran tembang wingi wis tak bahas ana guru lagu, guru wilangan, guru gatra, padha wanda pupuh ketok wis tak jelasne kabeh ning kene. Nah, iki engko ning video iki engko aku arep bahas nggancarake pupuh Pucung, nulis syair tembang Pucung karo tembang Pucung iku engko kepiye, nyanyine kepiye, terus filosofine tembang Pucung ki apa. Oh, Masku Mambang pas wong lagek ning alam kandungan. Lan sak terusé nganti engko tembang Pucung dipucung artine dipocong arep mati. Kaya ngono ya. Lanjut. Novel Jawa iso diwaca dhewe engko isine ya pangerteni novel, ngerteni isi petikan novel iku mau. Unsur intrinsik novel iso wae basa Indonesia gampang. Karo maca petikan novel kabeh tak anggap iso. Ulangan telu iki engko bahas sesorah utawa pidato Jawa. Piye carane pidato Jawa sing bener, urut-urutane, strukture, ana salam pambuka, ana purwaka lan liya-liyane engko disinau ning kene. Ulangan papat teks eksposisi adat Jawa khususnya niki mungkin adat mantu nggih. Piye urut-urutane mantu ning Jawa kepiye engko dibahas. Bar kuwi sing pungkasan keri dhewe aksara rekan. Aksara sing burung ana ning nggon aksara legena kaya F, Z lan liya-liyane engko dibahas ning kene. Nah, lanjut dhisik lanjutane ulangan Pucung Widhatama sing bagian siji nggih. Iki tak jlentrehne sik. Wingi dhewe sinau Serat Widhatama pupuh tembang Pucung. Widhatama Weda Tama. Saka tembung Weda karo Tama. Tembange Pucung. Pucung iki ciri-cirine wingi tak terangne. Paugeran tembang ya wis. Guru lagu guru gatra. Nah, saiki nembang Pucunge ya. Bar nembang Pucunge engko nggancarke tembang, ngartekne tembange. Terus filosofi tembange Pucung kepiye karo nulis syair. Ngono saiki lanjut wae. Gatekno iki tembange Pucung tak jlentrehne utawa tak stylene dirungokne sik.
Setyo Budya pangagase Durangkara. Oke, tak anggap kabeh sing saka Jawa mesti muteng. Sekolah SMP dhisik ning Jawa mesti muteng. Iki lagu tembang mocopat paling pendek ya. Tembang pocong. Kudune wis ngerti kabeh. Tak anggap iso iki tembang pocong iki. Saiki lanjut nggancarake tembang Widatomo. Neng nek kowe jek bingung nembange mau ya di bulan baleni utawa golek ning internet utawa iki mau ditirokne nyanyine tak jamin iso. Saiki nggancarke tembang pocong. Gancarke apa to, Pak? Gancarke kuwi ngartekne. Nah, iki tak artekne patang tembang wae asine nek 15 tembang ning nggon Widatomo ning ora tak jlentrehne kabeh. Tak jlentrehne sithik wae mergone mesti sing metu gur nggon padha awal-awal utawa bait-bait awal nih. Sing ditembangne mau kuwi iki pupuh pocong padha siji ning nggon Widatomo nggih. Ngilmu iku kalakone kanthi laku. Tegese ilmu iki wis ditampa dening murid ing saben tumindak diwiwiti kepinginan nggih lekasi lawan kas ki diwiwiti kepinginan utawa nek basa Indonesiane iso diwaca dhewe kene tegese kas nyantosani artosipun kepinginan bangun kesejahteraan bebarengan setya budya pangekese dur angkara kanthi nglasterekno budaya naklukna kabeh angkara basa Indonesiane iso diwaca dhewe ngancarake tembang kuwi ngartekne nggih padha loro iso diwaca dhewe iki nek ditembangne ya kaya padha mau angkara gung ning anggo anggung kumulung lan saterusé ngono diwaca dhewe artine tak terusne padha telu diwaca nek misale kecepeten iso di pause diwaca dhewe di play meneh kondak videone kedawan padha papat asine nek 15 padha utawa 15 bait ning gur tak gawe papat tok ya ben videone singkat misalnya kowe pengen golek artine padha 5 lan sak terus iso golek ning internet akeh nah iki filosofine tembang mocopat nggih dadi mocopat kuwi ana filosofine saka wong sing ning alam kandungan nganti teko mati nah tembang kapisan kuwi Mas Kumambang gambarake sing isih ning alam kandungan Mas kuwi tegese urung di ngerteni lanang apa wedok nek kumambang kuwi ya artine ngambang ning rahime ibu bar tembang Mas Kumambang kuwi urutane mijil mijil kuwi lair dadi menungso iki lair kuwi mijil bar mijil tembang sinom sinom kuwi pas ijik enom utawa masa remaja nah sing salajengipun kinanti kinanti kuwi saka tembung kanthi artine dituntun dilatih cah nom kuwi dilatih dadi kinanti terus asmara ndana wis ngerti dhewe saka tembange asmara karo ndana asmara kuwi artine cinta lah gampangane tresno love kuwi ya akeh ngerti seneng-senenge iki karo lawan jenis bar kuwi gambuh gambuh saka tembung jumbuh utawa sarujuk artine wis cocok karo wong sing ditresnani mau ning urung rabi nek wis rabi kuwi jenenge dandang gula gambarke kehidupan sing wong sing bahagia cita-citanya terwujud berkeluarga ya terus tembang bar dandang gula durma durma ki saka tembung dharma berdharma sing artine ya seneng ngekeki weweh nggih weweh ki berbagi dadi wong nek wis keluarga kuwi biasanya seneng berbagi duwe panganan akeh bagi-bagekne karo tanggane misalnya seperti itu terus iki bar durma pangkur pangkur kuwi saka tembung mungkur mungkur ki kaya gajah mungkur mungkur ki berbelok membalik sing artine ki wis iso nyingkirne iso nahan hawa nafsu dadi wis ora nuruti hawa nafsu iki wonge wis mulai ngerti piye carane
ngedohne awak saka hawa nafsu. Bar kuwi banding wis biasane wis tuwek, ning ora mesti tuwek, nom yo iso ya. Langsung yang megat roh saka tembung megat roh sing artine mati. Megat iki apa to? Megat ki medot roh. Jadi rohnya dipedot. Nah, ini ditulis saat itulah waktu kembalinya roh kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Jadi ditimbali wangsul. No, terus sing kari dhewe pocongnya artinya wis mati. Mergo ya kuwi mau ditinggalkan oleh semua harta dunianya yang dibawa hanya beberapa lembar kain kafan. Maksudnya dibungkus mori ku ya dipocong seperti itu. Nah, sing kari dhewe materine ben ra panjang tak singkat tak kebut iki. Nulis syair tembang pocong. Piye carane, Pak? Nek nulis syair tembang pocong, Pak? 12U, 6A, 8I, 12A. Iki paugeran sing wingi dibahas ning kan part 1 nggih. 12U, suku katane kudu 12 mburi dhewe U. 6A berarti suku katane utawa guru wilangane iki 6, guru lagune A. 8I 12A. Carane ngene ya. Tak kayak trik. Nek kowe pengen nulis syair utawa ngarang tembang, kuwi golek ana guru lagune sik. Oh, U berarti mburi dhewe baris pertama iku kudune U. Terus kudu suku katane 12. Misale ya. Dihitung wae, ayo kanca padha sregep golek ilmu. Nah, guru wilangane 12, guru lagune U. Terus 6A. A misalnya ya sekolah. 6 suku katane 6. Ayo do sekolah. Nah. Bar kuwi 8I. Iki apa ngaji, suci, becik supaya dadi wong becik. Lho 8I pisan. Terus 12A. Guru lagune Angli. A iki apa? Kira-kira agama, terus negara, wong tua wae ya. Muga wae bisa ngangkat derajat mengken. Muga wae bisa banggake wong tua. Nah, iso 12A. Kaya ngono kuwi ya carane ngarang tembang. Iki jane arep tak tulis ning ya nggo wektune saya akeh, videone saya dawa. Sing genah kuwi mau suku katane nek 12 beri dhewe U 6 A lan saterusé. Wis rampung. Pertemuan 1 2 wis tak anggap rampung. Nek bingung kowe oleh tekok. Nah, minggu ngarep mengko pertemuan keempat. Pertama kan latihan absen kayak, kedua pocong bagian 1, nah iki pocong bagian 2. Nah, aku ketemu pertemuan keempat. Nah, iki engko tak kei soal mau digarap ya saya. Wis ngono wae tak anggap mudeng. Nek misalnya cek bingung oleh takon ning kon Google Classroom sing wingi tak gawe utawa ning kene ya oleh, utawa Jabri ya oleh. Wis tak cukup tak rasa cukup. Muga-muga ana ilmu ingkang berkah teng mriki. Dadi aku menehi ilmu, kowe yo ngerti, aku yo mbageni ilmu, padha-padha berkahe. Tak rasa cukup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.